Ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Ya. Alon-alon Bu Kesi. Nyebut asmane pengiran. Ya. Kurang sidik, tarik napas. Iya. Terus. Iya. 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 Alhamdulillah wis lahir lanang iki mau. Malah kaya wong gayen ora. Ya Bu, diunggahne neh Bu. Luar biasa, ibu-ibu, bapak-bapak, tepuk tangan untuk Sinden Kesi lah. Nabian kalau meh 50 tahun para diri suarane supaya ngono. Aja ngomong lek umur 50 tahun. Aja kondo-kondone nang 50 tahun. Ning ketok enom to, Bu? Nggih to. Lho ambak 50 ketok enom timbang 17 tuwek. Ngono kuwi Bu Kesi. Nggih, niki matur nuwun kula kalih tukang son. Kalih sone niki luar biasa penak sae. Mengke bulan Juli ngajeng dibeto malih niki. Nggih sampeyan Pak Gito nanti ngarang. Ora nyewa njaluk. Niki ora bengi sone enteng, pundi to tukang sone? Kuwi. Matur nuwun ya Mek Kamit. Sopo jenenge ngawut ya ora. Jos kok kae Pak biasa. Ya, monggo miki iki jane enteng biasa iki Mas. Ayo monggo lek nggih tukang iki miki iki apa jenis Surbita. Ayo 58. Ya. Ya speaker ya jos buper, heeh. Apik, heeh. Enek sing nang mburi kae nek JBL. Ayo. Nek ngen kowe ra muni merke JBT. Wis Pak Haji, astagfirullahaladzim. Ayo. Matur nuwun dumateng kula Om Daryanto. Sing kepareng menggani awake dhewe sore, awake dhewe iso ngerti Solo, iso sekolah ning Solo klebu kakangku kae, piye mergo jasa-jasane Om Daryanto. Ayo. Ayo sing darake ira. Kok diunggahi karo kuwi ya Kyai Penari Jos penggarap gentinge lok wah jan komplit pokoke. Iya. Entek panggo Semarangan engko langsung ditampani sambung wanci dalu Mas. Nah iya karyane Mbah Sutron. Kaya ngono kuwi. Piye to, Guys?
matur sembah nuwun wilujeng sekolah ya lemembang karo lenggah Bukesi iki klebu sinden senior saiki ora perlu jengklekan sing didol mung kari suarane oh iya adate awake dhewe wayangane klasik iki nang kiwaku nek opo iki ngono wae iki jane opo iki opo pancen pelawak akeh ira bali ayo sinoman iki ana bintang tamune ya kuwi Pak Gareng Pralala karo
Mbak Eka uget-uget iya tak gareng dhisik sing diaturi jumeneng slendru songo